saiki iki opo serba sepi lho. Iya, Bu, aku ingin ning pasar yo sepi, ame tuku kangkung karo jagung wae yo sepi. Bakule akeh tapi ra ono sing tuku. Emboh ngene iki ameh metu ki duwiti kabeh, Mas. Iya, aku metu yo wedi mergo iku lho ono virus Covid-19 ngerti apa ora? Masker, Bu. Masker, Bu. Bu, masker. Apa, Mas? Masker, Bu, mangewunan. Orang. Mas, duwe aku, Mas. Aki. Nggo persediaan, Bu. Nggo garwane, putrane, napa ponakane monggo 1000. Ora, Mas. Dikandani kok ngeyel. Oh, nggih, Bu. Mboten napa-napa. Mbak Yu, awakmu apa durung ngerti? Ngerti apa, Bu? Aku krungu wargane kene ono sing positif. Tenane, Bu? Iya, kuwi lho, Mbak Ria, putrane Bu Erna. Loh, Bu Erna? Sik. Nyuwun sewu, Bu. Niku leres Mbak Era sing daleme kaliwakan niku. Iya, Mas, Bu Erna, sampean kenal? Lho ya kenal, Bu. Wong aku sering liwat omahe kok. Wingi aku ya bar ider masker kok kono. Tulung Mas, jenengan kandhani, aku gak wani ngandani. Soale wonge galak, Pol. Iya, Bu, galak Mbok, aku ngatep wedi. Siap, Bu. Jera. Wong iki nek Bu Erna ketiwasan, Bu. ono apa kok ono bae. Jenengan dia anak wedok sing jenenge Mbak Ria. Iya, Mas, lah kenapa? Aku iki dikandani tanggane Mbak Ria. Jare anake jenengan ku positif. Sampeyan aja goroh lho. Tenan, Bu. Iki aku dikon ngandani jenengan. Ya Allah, Gusti. Ngene iki lho. Keinginane tak kandhani lho. Ora usah mulai lah, bodo-bodo ora usah mulai kampung rapopo. Ngene iki bareng mulai terus nek kabar kok ngene iki aku terus piye. Lah, pripun, Bu? Saya masukin nang omah orang nang wong, bapake lunga yo ora nggawa HP. Lah, monggo tak terno. Sampean kok dengaren apian, mesti ono karepe. Wis aku iki lillahi ta'ala nulungin jenengan. Jenengan gak tugas mas terus, gak apa-apa. Pokoke ikhlas iki. Yo wis, nek ngono tak salin sik. Yang nganggo masker satu tangan ae. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok, Ibu, mlebet, Bu. Ora ndo Ibu ning kene ae. Lagi napa, Bu? Ora ndo Ibu ning njaba ae. Awakmu mulai ora kabar-kabar Ibu, kahandane lagi kaya ngene. Lah iki bojomu ning ndi? Ora tuwamu barang ning ndi kok sepi? Ngapunten, Bu. Iki ame remas dereng sempat ngabari. Mas Acong niku teng kutha kerjaane sepi. Iki sami medal. Walah, Nduk. Kowe ketok pucet. Wong puskesmas kok ora ono sing rene. Lah kene napa, Bu? Kula nembe lemes iki. Masuk angin biasa, mboten napa-napa, niki keteh istirahat. Loh, aja mbak anggap sepele lho, Nduk. Jarene wong lara ngono kuwi ora ngerti gejalane. Lho, Ibu niku ngomong napa ta, Bu?
Wes ah, aku tak telepon. Apa awakmu panas? Iya Bu, iki rada anget. Ya Allah Gusti, terus piye ngene iki? Apa ya nek watuke barang, Nduk? Nggih Bu, sithik-sithik. Ya Allah Gusti, ngene iki terus piye? Bu, sing sabar, Bu. Sing sabar. Bu. Merasa temek-temek. Lah piye, Nduk? Wong puskesmas apa gak rene? Apa gak dites? Tugas napa Bu? Iku lho, Nduk, sing di reksa nganggo pistol putih terus ditembakno ning bathukmu. Oh, mboten Bu. Niki kula tes piyambak. Niki hasile. Ibu nyedak mriki ya. Kula mboten napa-napa, saestu Bu. Apa iku, Nduk? Niki lho Bu. Kula positif hamil. Walah. Pandip. Walah piye iki mau? Yo, Nduk, ngono kok gak ngomong kau mau. Lah pripun Bu? Kula ajeng crita Ibu tangkut terus. Awak kula anget, nggih nembe masuk angin. Waktu sithik-sithik nggih mergo kula nyidang, Bu. Nduk diwastra papan atiku. Walah, Bayu. Jebule positif hamil to. Dudu positif corona. Sepurane lho ya. Selamat. Piye wis pulang sales. Hai guys, terima kasih yang sudah nonton. Jangan lupa Subscribe ya. Like and comment.